warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Moga-moga bukan nonton wayang pada para selamat berkah rezekine amin Allahumma. Amin. Sohibul hajat. Nggih. Punden kula Bapak Maryoko Radikun. Nggih. Kakine pengantin niku wong sing sodakoe gede lho, Mbak. Bisa nih. Lah sing jenenge nanggap wayang iki biayane ora segede. Leres. Ana taruh, Nggih. ana sound system, Nggih. gampelane ya kudu komplit. Sugatane benar. Sugatane ya mesti akeh wong dasare wong nanggap wayang iki anggotane kuwi akeh. Nggih. Mulane lek nonton wayang aja mung tontonane. Nggih. Iki ya sing temoto tur ana tuntunane. Nggih. Saya wong kang bisa mengambil karo hikmahe suatu pertunjukan wayang utawa lakon Nggih. didongakno tapi iki kanggo ajang silaturahmi engko panggihan dalem menika kula panjenengan sedaya kemawon pinaringono panjang yuswane Amin. murah rezekine selamat dunya lan akhirate amin Allahumma Amin. matur nuwun dhateng Sri Kurajat Mbak Maryoko Tawi Mbak Radikun ugi Mas Muhammad Hafiz dalam Mbak Sumarni ugi Ibu Tarmiyah utawi Ibu Runta. Ini jenenge Runta. Kepripun Bu, dene jenenge Runta Bu. Ibu sampun niku Bu. Nggih, ya mbok menawane mbok sing anu asma kan rezekine deling Sebenarnya dilana. rezekine ya. Iya. Senajan Runta ning rezekine turah amin Allahumma. Amin. Disunati sama Bagus. Mas Muhammad Nur Hakim nek ora salah. Dongakna muga-muga dadi bocah sing piguna. Amin. Mesti karo wong kelas keloron. Amin. Piguna tumrap bangsa negara lan agama amin Allahumma. Amin. Salam sugeng kula katur dhateng pundhen kula Bapak Kades Suparman. Kajeng Jakrangati sak lembaga desa Mil BPD Kanthi Haji Patra Agama lan Tokoh Masyarakat ugi pemuda Karang Taruna ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ijajaran para pincang ngaturaken dening Manggun Kecamatan Kroya luar biasa. Tontonan ini Kroya mesti rame ya Mbak. Beres Mas Pedro. Bagaimana saya kudu mawon Mbak? Wah niki saking Kebumen, Banyumas, Purbalingga, Cilacap, Genah, Gudange, wonge tumplek-plek dalu niki Mas Pedro. Tepuk tangan buat para penggemar dan para penonton yang setia menunggu pada tinggi purwo. Nggih, matur nuwun. Biji akeh ya Mbak. Tesi jelas. Ajan goro-goro nih penontonnya tesi luar biasa. Terima kasih buat para penggemar. Nggih, pokok. Tanpa penggemar kami tidak bersinar. Cakep Mas Pedro. Tapi ada tapinya. Kenapa? Syukur bisa penggemar dalam podo nanggap. Amin. Amin Allahumma. Amin. Jadi ya penggemar itu ya penting. Wong nanggap itu ya penting. Penting nggih. Ya apa mana para penggemar gue nanggap. Ya ora penggemar ya aku disalur-salur nang tunggale pas apa ibu. Iya penting itu. Iya. Jadi apa sareng marketing. Marketing nih. Iya. Mulane yang wis rencana karo pokok. Pripun? Pokok kaki mimpi pengen pesen tahu sana 10. Oh, gambare siapa? Wiwin. Oh, nggih. Mau nggih kula di WA dan Pak Siban. Anu Mbak Sikus dan fotone Mbak Wiwin aku gawe kaos. Oke, siap. Nggih. Jane estu niku lho, nek ora ngobot si anak CTG. Ya ora dadi kudune sing dodol ya sing dene. Lah, ya ora apa-apa, kok anu Yo wedi wong ngerti jaluk fotone. Iya. Angger ditilakati. Aduh. Ya ora kan niate kan seduluran jerene. Ya bener Pak Midin karo koko wingi rembugan. Rembugane kepriye? Sijine pira 150 berarti 10 karo tengah. Lah kowe wis izin apa urung? Ya, kowe tau urusane koko karo sini. Oh, koko yo jahat. Yo. Wah, jahat kae koko. Angger gambare siklus, itu Ya. biasanya safari itu mesti 10. Safari, kesuk tuku kaos kari koko. Wah, 250 atau 150 pising no. Angger petor mesti tuku gambar kayak Jadi dewek-dewek ya. dan paksa ini itu digambar kayak mesti. Iya, cair
Makasih. Angger gunung Dhaka mesti tukune gambar situs. Ayo ora lah. Bener niki. Ya, sama bayi ora apa-apa kok kadang tumbas lah. Niku makata mama dia pesen gambar Kenti jere. Oke, Ibu. Iya, niku. Ono padha belajar dicicak ya. Temenan ki Mas anu jenengan asal jenengan ngendika langsung di buku. Nyeti aja gambar karep. Ya ora. Marang ngono sih dibayangna gareng utuh. Rina ya, Reng. Ya, Rina sih ora. Kadang-kadang gambar karep. Ya, terus Ini bikin nasi kustok. Waduh. Kalau Kenti yang mending gambar situs. Ya, Kalau gambar Kenti wis benar. Rina. Kan Nang api. samane wis gambar semar, gambar gunung. Tulisannya wis komunitas gareng mania umpamane. Giliran tanggap sing ditangkap situs. Nah garengnya nang ndi? Ya, buku. Oh, Iya kan dia nereng lah orang kan dia akan piye gue. memang ono usulane ngapiku sing bareng dadi pelaksana. Monggo niku Bapak Ibu sami dipun pidanget. Menggali Nih. poster kebenaran umrah atas nama gareng. Saya suka bikin program yang kokoh kalau kaki mungkin. Meeting. Karo apa nih man apa beton. Pencetaknya itu Ku iya deh Pak Mikin. ora. Jawabnya apa ya Pak Mikin? Ora. Penontonnya luar biasa mulai pada dihibur kan. Mangga kersane punakan iki. Niki tolong dibaca.